Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'alumina kitaban nasaihud diniyah wal wasayal imaniyah. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fit daraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min zalika lan iku setengah sangking mangkono-mangkono kebagusan sing agung, kabegjan sing edipeni sing dihasilke saka takwa. Angger takwa rak mengke oleh kebagusan sing agung min khairatin ngazimatin wa sa'adatin jasimatin. Janjine Allah pokoke angger do iso takwa niku bakal ngunduh kebagusan sing agung-agung karo kabegjan sing dijanji karo Gusti Allah saka sebagian janjine Allah hasil saka takwa. Wa min zalika anna jatu utawi slamet minan nari saking neraka. Iki amat sangat kita butuhkan nek niki. Urip ning alam dunya iso ngelola dinggo takwa marang Allah Subhanahu wa taala. Niku dijanji karo Allah bakal slamet saka neraka. Perjalanan kita niku masalahnya cetok kesana, wis cetok banget. Wong nyatane angger tambah dina tambah umure ngeten niku nek dirasa-rasake ning awak iki kok saiki gampang gering. Rasa-rasaku bahasan tambah umure gampang gering iki lho. Sitik-sitik gering. Numpak bis gua AC gering. Biyane bedek penuk kae saiki gering kena AC. Grimis sirahe sing terski ming sirahe tok. Tekan omah wis. Nang pilingan kiwa tengen kene iki wis cenut to alah. Tobat
Tenan mundak dina iki mundak umur terus saya apes tenan kok urip iki. Gaya macul sekesuk. Kok sore ra tangi. Akhire undang ke tukang pijet. Ora pandah. Menggayane tok. Pandai kok oleh mangkat ngetiging pundake sampiri pacul. Wah, jan nek ndelok kenyataan tenan angger mundak umure iki ora mundak pengkoh iki. Ibu-ibu iki tase ungaken rak ming koyok. Nggo tas isine koyok. Fresh care, minyak kayu putih. Mula ngaji kok merem-merem karo ngene-ngene iki jebul bar di minyak kayu putih lho. Nek ditakoni ngopo jek penak banget lho. Penak. Cumleng e. Kamangka saya engko cetha nek saya hakikat pemahamane napa niku jenenge secara hakikat ngaten niku ternyata mundak dina niku nyeraki pati. Ora kok ngedoh niku ora patine mandeg jenengan mriku. Dadi menyang merono kuwi. Nek cara sindiran ramu tu jenenge wong urip ki asline ming kutuk marani sunduk asline. Tenan urip ki sakjane ming kutuk marani sunduk. Lah piye menyang nang gone Israel iki. Dono teras. Israel men sila metetes kok gupala wae jenengan setor. Nek cara gambarane lho niki ati Israel iki men sila metetes kae jenengan mara mundur setor kae. Terus Mbah Sancrak langsung tes glangsar. Rampung. Sehingga liyane mara meneh ngono terus karena umur kikit patang sasi biyen ditetepke tes semene lah sing di umur niku ngentekke umure pendak dina niku. Ngentekke jatah umure terus mbok gleleng ae ngono kuwi. Kok mara ngene Israel go jimat. Wah, ora ana apa-apane jimat ya. Jimat ya apa? Siji sing kudu dirumat. Kowe nyatane ya ora kerumat kewer. Apa kuwi iki kok iya? Ora cetha kok iya. Wong nek sing mburi wetan kae keris. Darane opo? Keris. Iji ra ngrumat reka-reka. Makane tenan nek niki jan seneng ngaji sing model ngeten iki seneng. Senenge Allah ngekeki dawuh utawa ngekeki seruan Gusti Allah niku maringi seruan kowe kawulaku do takwa. Nek cara kalimat sing sederhana penak ditampa rak ngeten niku kawulaku kowe do takwa. Sesuk nek pindah saka donya tak slametke saka neraka. Penak ta? Iki sampeyan ubah niki. Ning lafaz resmi Qur'ane ngeten. Qala Allahu ta'ala. Qala ngendika sapa Allah Ta'ala ngendikane wa minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajjil ladzina taqaw
Summa nunajjil ladzina taqaw. Surat Maryam ayat 8:1-8 niku. Surat Maryam ini surat yang ke-19. Surat pertama Al-Baqarah. Kedua Nisa niku terus engko ke-19 tiba ning surat Maryam. Ayate 7:1-7. Wa imminkum lan ora ana iku saking sira kabeh illa wariduha. Illa wariduha. Kejaba wong sing nutur kejaba zat sing ngersakake utawa nutur ayat iku kana ana ngala rabbika ing atase pangeranira ana iku hatman. Ana iku hatman. Allah napa nika hatman? Makdian tur nggon ditentokke, nggon dikandha makdian. Sumanu najitu muli nyelametake sapa ingsun Allah alladzina ing wong akeh ittaqu utawa ittaqau kang padha takwa sapa alladzine. Ora ana seka sira kabeh niku kejaba di napa jenenge di nek cara bahasa garis besar nika jenenge di kei naskah utawa di drama karo Gusti Allah, karo pangeranmu kabeh sing ning kono wis ditetepke panggonan-panggonan ketetepane. Cara bahasa realita kabeh wong niku pisan duripke karo Allah. Duripke ora kok urip dhewe. Rasa gaya. Sing diurip Allah awake dhewe paringi urip ngono kuwi. Iki ketoke tembung sepele ning nek dirasake temanjem. Sing diurip Allah, kita diparingi urip. Bar kuwi terus karo Allah kita dinggonke ning bumi. Sing nggonke ya Allah, mula ditetepke kae lair ning kene, kae lair nang kene, nang negara iki, nang negara iki, nang negara iki. Sinau iki sesuk uripe gedhe nang kene rezekine semene niki jenenge wariduha kana ala rabbika hatmam madhiya. Dadi memang wis di drama uripe menungsa niku karo Allah wis di skenario ngono kuwi. Kae dadi ngene, kae dadi ngene. Ki bakul, ki pegawe, ki nang sawah. Ngono kuwi wis ana. Ditetepke ki ibu rumah tangga. Arep sarjana kae sesuk tetep mengibu rumah tangga iki. Wong dipek lanangan sing ora cetha. Iming umpamane kok yo. Oh iki yo ora ana sarjana yo. Ora sah keloro-loro. Iki ditetepke ngono. Ki arep ora dundugal titik sesuk dadi kiai. Ngono ki ana ketetepane to. Balan nolak piye wong iki mlaku dengan sendirinya aja. Mlaku dengan sendirinya, kedadian dengan sendirinya, le nuntun-nuntun ki dilarai. Nome dugal, tuane kiai, matine wali. Wah. Iya mengen-men kok ya. Ora tenan kan nek tenan ampuh tenan ya iso tenan jadi Allah.
Ki wis ditetepke dono niku. Lah ning kono kuwi do nglakoni urip jumbuh karo ketetepan kahanane dhewe-dhewe secara manusiawi, kita terus kon ngelola uripe kuwi. Panjenengan diurip piye mangkelola dengan sebaik mungkin. Salah satu pendasaran pengelolaan urip ben iki mengke ana makna cara kasarane nglakoni urip ki jan untung tenan ning mengawali pendasaran atine ditata nggo Gusti Allah. Iki dasar niki. Mbok ngamal apike okehe kaya ngapa, apike kaya ngapa, nek kuwi iki ora ana, engko iki muspra wong Allah kon ganjar gemeng. Mulane nang nggon semua lah nang nggon ayat-ayate Allah niku mesti mengawali dawuh amanu iman sithik. Engko nek wis iman adi ngamilus sholihah. Lah iki sing do salah konsep. Kronane Allah ora ditata kesusu do ngamal. Mulane sukeh ngamal sing do dilakoni niku mungkin nek dibalekke ning nggon kualitas maupun kapasitas keimanan zong iso ya. Wong do ora krana Allah kok masalahnya niku. Mula imane ditata sithik terus engko takwa. Lafate we takwa, realisasi amal-amal apik niku dikeki tembung takwa, dikeki sama takwa. Gek takwa niku nek makna kamus wedi, maknane wedi. Dinggo wedi. Kowe iki do ngamalo dinggo wedi. Kok dinggo wedi piye to? Wedi ya Gusti Allah, dinggo nandangi dawuh Allah, tek wedi Allah, ora kok tek piye-piye. Makna-makna jero niku ngeten niku. Nek iso ngono kuwi pengelolaan uripe, Allah janji summanunajjil ladzina taqu. Allah utawa ingsun Allah bakal nyelametke wong-wong sing do takwa. Iki engko prakteke lembut niku nek jenengan pinter tenan mula kula nganggo tembung pengelolaan urip. Sebabnya do urip dhewe-dhewe maksudnya do duwe kahanan. Nek urip kabeh wong urip. Ning kan ana sing ming urip-uripan. Maksudnya urip-uripan iki ya waton urip ora ndek program blas. Waton urip kerja mangan wareg ngorok bangkong. Siko adus kerja meneh dolan kuwi programe piye wae ra cetha jenenge urip-uripan. Makanya kula matur pengelolaan dikelola. Lah niki lembut karena masing-masing do duwe kahanan sing perlu dikelola di mana orang lain ora paham, orang lain ora dol. Karena wong liya sakjane ya duwe kahanan kuwi sing perlu dikelola dhewe. Maka rugi besar wong kok ora mikirke kahanane dhewe, ora ngelola ra program uripe dhewe malah kokean gatekke wong, kokean ngomongke wong, lek kober-kobere. Mbok mikirke kahananmu, nggarap program kahananmu men sesuk iso nyelametke awakmu ngono kok yo malah mulih ngaji kok yo dileleh mandeg nang dul kono polor kono wong telu nek mandeg warung ora apa-apa mandeg gerdalan teng petangkring ning montor kae gek ngopo iki jebul ngomongke wong liya iki mung upamane ora ana sing mandeg ngopo mandeg nang warung saya ora kaya sangu iki mbok yo
rasa mikir kahanane wong. Lah wong sing pinter ngeten iki engko le ngelola apik banget kae. Kabeh tertib saka hal sing cilik sedengan gedhe sing iku dadi kahanane dheweke digarap dadi takwa karena wis diming-iming karo Allah Taala ingsun Allah bakal nyelametake wong-wong sing do takwa. Iki lembut banget mengke tertib wae. Ora mung waton grubyuk-grubyuk ora. Tangi turu iki wis ditata. Alarm tak uripke. Jam 4.45 pamane. Iki wis bar subuh, sedengan nggo salat subuh. Aku nguripke alarm, tak niati men iso subuh karo wiridan sak cukupe. Iki nggo mangan wektu tekan seprapat jam. Gek mangkat ngaji nek sing kakung. Iki nek sing kakung, nek sing wedok ora cukup le pupuran. Oh, wong wedok yo ora nom ra tuwa mingset nang ndi pupuran wae sih. Nek ora kuwi ora pede. Ora pupuran ngono kuwi ora pede. Nek sing rada nom tambah lipstikan, tambah gincunan. Lemuni nek ra gincunan pucet. Kaya mayit mlaku. Omongin. Makane nek sing rada nom isih tambah gincunan. Iki nek jam 4.45 ora cukup. Jam 4 wis tangi. Iki mung bayangke tertipe program lho. Kula bayangke gambarke tertipe program wis tak program uripku arep tak nggo golek berkah Allah tak nggo takwa. Urip esuk-esuk alarmku tak uripke 4 sing lanang-lanang iki 4.45. Wis bar subuh wundu jedet-jedet, wundune wis digawe apik ra kesusu. Men supaya saben-saben sak wundunan gogroke dosa, kekemu alon-alon, upyuk-upyuk digosok-gosok nggo tangan, ben supaya dosa sing ning cangkem iki do gogrok. Wae lah dosa terbanyak iki saka cangkem-cangkem kuwi sih. Ben do gogrok. Raup ya alon-alon apik diratak-ratakno dosa sing saka wajah ya men do gogrok. Wunduwe tertib. Bar kuwi salat subuh alon-alon. Wong ya sing diwaca pokoke ming wal ngasri karo inna. Ora usah kesusu arep ngopo ora nek ketinggal. Wal ngasri karo inna. Engko pasangan liyane kulhu. Pasangane liyane. Wes rampung subuh pokoke diprogram istighfar ping 3, kulhu ping 10 ping 11, tahlil ping 20. Karo sholawat sing ning atahiyat kae ping 20. Wae isi banget Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ping 20 donga persiapan. Bismillah sak poinan wis dadi tingkatan takwa. Tak menyang ngaji, tak ngene takwa meneh. Sing lanang nek sing wedok ngene iki ra mlaku. Nek ora ngopo-ngopo mah padu. Nek sing wedok engko luwih gedabikan meneh, nek sing wedok ngono tangi jam 4. Wes gedabikan persiapan, ngongkrongke cewek. Iki karo isah-isah ngenteni subuh kuwi. Rampung isah-isah krungu adzan subuh, wundu salat subuh, kene luwih ruwet acarane. Acara iso ruwet banget, mula nek nggon gang ganjaran, nek nggon gang nilai takwa ampuh iki kok ya. Wis letangi luwih mruput gawean esuk cetha luwih akeh. Anak kene wektune rada amba titik ngono rampung salat subuh jam semene nek menyang ngaji kemruputen ngono kuwi tenguk udut. Nek sing kene kok ya karo macet nek ana ora ketan intip ya nek wadahe tongguan abang kae. Iki lho pengelolaan takwa. Apa-apa ditata tenan. Ditata tenan.
nyeneni sing wedok ning atine takwa men supaya ora dosa. Iki ra ono wong ngerti wong jaba ra dong ning iki ngandani sing wedok dileleh rada anu to rada cengkak-cengkakan wong sing wedok sing jenenge wong wedok yo ora mesti gampang kok yo. Dikandani iki ra mesti iya oke. Pokoknya maaf aku sing kleru arang ngono kuwi. Kok lempuk. Mesti piye carane jedulke bantahan raketan nggo sekedar pencitraan ponggo pembelaan diri lah ora pembenaran wong cetha kleru ning pembelaan diomongi ngono wis wangun kae. Iki aku mulih mau kowe ora ana lho. Akhirnya aku mulih glidik gawe wedang dhewe. Aku kan nanggone simbok to. Lah iya nanggone simbok. Ning kan kowe ora ngabari, ning ngabari wis tekan omah. Iki mau aku saka nggone simbok. Kuwi nek cara agama kleru. Amin nanggone mbokne kok kleru. Lah mulai tarane iki. Iki. Ming nanggone mbokne kok kleru. Le nanggone mbokne iki ora kleru. Iki ning proses rono kuwi kleru. Le arep rono ra omong kuwi kleru ra ya omong kok ya. Mosok mene nggone mbokne wis dadak omong. Lah kowe biyen iki tak tuku sih. Suwe-suwe ngono kuwi terus. Lah diomongi mak rada nyentil-nyentil. Dadi kowe iki wis tak tuku. Mulai ngono kuwi iki. Dong ora kowe biyen iki wis tak tuku saka mbokmu saka bapakmu dadi kowe ndak aku. Wong wis tak tuku kok. Karena mau arep ngeyel iki sing wedok iki lha iki mulai rada seru iki. Mula lawange kancing kabeh ndak njaba krungu. Jong ora kowe tak tuku iki mula wong Jawa iki nganggo tukonan iki nggo ngantisipasi nggon ngono kuwi. Wong kok nek ming dijaluk ora pati opengko. Mula kowe ora sanggaya muni ming nang gone mbokne ming nang gone bapakne ora iso kudu omong karo sing nuku. Wong wis tak tuku je penuk. Agidara kan kowe nek dituku mulih kowe jikok. Doro. Ayo lah. Dituku lho kok mabur mulih. Nang gone sing duwe jikok kok buru. Nek ra jikok sing ngado dhewe ngeterke mulih. Iki ngono kuwi kok ya. Mula ya wong tuane iki nek anake mulih wis dituku wong iki terke. Wah iki lak dadi rame kowe paham ora sing jenenge tukon iki karena kowe tak tuku, gandeng wis tak tuku, iki engko apa-apa omong karo sing nuku. Kuwi nek cara adabe menungso, nek cara agama, lah ya sing jenenge wis diwengku karo bojo, izin. Ora kok mung ujas-ujus. Kae ra trimo kae gitu. Ya ujas-ujus biasane ngono kuwi. Ha iki ketoke rame. Rame ning jero kono. Ning le rame itu jelas materinya adalah menegakkan syariate Allah. Ramene iki dadi takwa. Wong liya krungu ming lho padu tenan to ming ngono kuwi. Denek wong liya biji le muni padu, ning sing padu kuwi takwa. Karena ngerembug masalah njejeke syariat, memberlakukan syariat. Tapi ora dong wong niku kok ya ming waton maca mbasan saiki urip awor ya nyatane podah padu. Iki mingkur gambaran sih. Kok malah takon sapa Pak Lambung? Iki gambaran mah takon. Diterangke men penak kok takon. Kok malah jedes. Lah muni sapa Pak? Ya sing rambute putih-putih kae.
Lah radong aku sapa? Njak ya wong takwa ki lembut sih wong ora ngerti. Wih lah kok kae ngene. Kae iki ya takwa ning kahanane dhek karo cara pengelolaane dhek kita tidak tahu. Kuwi ya takwa, wingi malah ana sing ramutu. Lah wong agi wae lulus TK, agi wae lulus TK kok pondoke ning Baiku Niat. Jejera iki. Lulus TK oleh wong tuane Tegel lah iki kowe iki nek maca ngono. Lah mbok yo men wong kuwi iki pengelolaan ketakwaan mereka di dalam keluarga. Tegel ra tegel nek sing jenenge anak layak ning pondok ra yo anane ming apik. Wong nyatane ning pondok direksa dengan apik, ning pondok dididik dengan baik. Ngopo kowe muni ngono? Iki senengane sok dadak muni wong iki tok lek le muni kleru. Wis le muni cetok kleru le muni TK kok ya lulus kowe langsung pondoke le wong tuane Tegel. Wah, lagi ketakwaan mereka jika anakmu bedua lulus SMA we ahli batak radong. Gampangane. Kae lulus TK pondoke tok onake muni Tegel. Kowe sing luwih Tegel wong anakmu iki lulus SMA ahli batak we ra iso. Iki Tegel kowe, Tegel ngopo? Jlomprongke anak iki jenenge ora krasa. Nek kudu saling maca, saling menyalahkan, tapi ora usah muni ngono ben kowe aku. Sok do muni ngono-ngono kuwi. Kerep ngono. Tenan wis kon bang tenan aku ngantek risi nang kuping. Kok kober-kobere maca wong. Malah kapan kaya rada sero ngene. Kiai kok pegatan ngono. Kapan kaya rada sero. Kok nek kober-kobere maca ngono iki. Lah kuwi iki ya bagian takwa sih kok. Omeng jenengan daerah tok. Lah iki takwane level tingkat dhuwur aja iki. Waton ora do iki meneng kowe ra apa-apa kok. Dok, gawe tak enteni celoteo saiki. Wong ora dong iki kok. Lah karang wong ki ming sejauh mana ngadepi kahanan, ternyata gelar gulung kebijakannya harus ambil keputusan seperti itu. Ning nek motive mutuske ngono kuwi kok pisan dinggo nyuda karo dinggo ngelongi dosa ping pindhone dinggo ngukuhke istiqomahe le ngibadah bagus kok ya ngelongi dosa ngistiqomahke le ngibadah kuwi orientasine kuwi kok ya panjenengan mung waton cor ora ngerti kowe nuruti apa ora dong kok nuruti hawa angel kok domong angel domongi jenengan mula kabeh itu nek nganggo ilmu agama kebijakan apapun walaupun menurut pandangan wong liya niku kaya apik tapi sebenarnya dia niku mlakune takwa. Sebenarnya dia niku mlakune takwa ora kok mesti wah ramutu urung karuan. Ini bagian laku takwane mereka wis do duwe kahanan dhewe-dhewe. Makanya saya itu selalu latihan husnudzon, berprasangka baik terhadap jenengan-jenengan. Oh kae ibadah, oh kae ngamal. Wis ngono men penak ning ati ora ngembangke omongan. Iki kae ibadah, kae ngamal wis ngono kuwi bae. Wong apa-apa ki jak nganggo proses ta nggih. Ora iso nek sak grumjangan sempurna dan ora bakal sempurna dasare. Niki terus sesuk iki arep golek soto bathok aku. Minggu iki masalah iki. Arep golek anu Dik.
arep golek sampil wedhus ning anu Sayegan. Sapa ta sing posting iki kan? Sampil wedhus ning Sayegan iki ning nggon pondok, ning nggon grup pondok diposting. Ya. Sak sampil siji regane 170.000. Ketokane iki ora bakal menyang aman. Ayo 170 mbok tuku beras. Niki muga-muga kita sami diparingi modal ilmu, sehat, ora wegahan, saged istiqomah le selalu nderek hidayah Quran, nderek hidayah hadis, uripe sakabehane manfaat dunya akhiratipun lan do dimulyake mekoleh derajat karindane Allah swargane Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.